sabar pisan boten kanggo Ratu Kalinyamat. Awit menapa? Ngantos kula boten mapan wonten ing Panti Jeporo. Kathah kewajiban ingkang kedah kula rampungaken. Kewajiban apa teman tema? Leres kanggo. Nyatane lho Yayi, bareng sliramu wis dedaupan marang Yayi Ratu Kamu. Banjur sliramu nglalekke marang aku. Kanggo Ratu Kalinyamat. Sinaosa kula sampun mengku salah satunggaling wanita. Nanging ingin dados telenging netra kula. Namung panjenengan kanggo Ratu Kalinyamat. Apa kabeh aturmu kuwi? Metu saka sak perendule ati Yayi. Ora goro marang aku. Leres. Wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Prasasat yen awan wirajayan mangan. Yen bengi aku mung kelisihan. Seliramu kanggo Ratu Kalinyamat ingin dados ratu ning manah. Rumoso bombong rasane atiku bareng krungu kape tembungmu kang gawe bunga rasane atine kanggo Yayi Karepku. Kenane sing beni rasa kang ramu cukup aku gur rumoso kanggo menawi kados ngaten kan kula niki tansah kemutan dengan piye Yayi Karepku lelampahan ingkang sampun kawuli nalika sepisanan lumampah panjenengan saya kata kerja saya balik kandung cacing siang dia wanan meniko Thank you.
tilam pang kulimenan tak laten ni yai. Monggo kulo dere akan kang Bu Ratu. Ayo. Geti kaya ngono to. Nek aku jantungan piye coba? Iki kersane ndang mak e mboten. Penjan menika lho kok tingak, tingok padus napa? Lah kae lho. Kok nganti suwe nggone nyauri uluk salam kuwi mau lho. Nggih nyuwun pangapunten. Maaf ya ken kula. Pawangsulan. Kok salam penjan menika damen. Jalaran kula menika nembe ngadi salira kang besus macak ingkang sarwa ayu. Ngadi salira sing becus. Sing besus. Oh, alah. Dandan sing kandel timen mboten ing semak asma penjenengan rak ngempon katon ayu to kan. Dandan to. Nggih. Neng aneh kok Kanjeng Ratu. Aneh pripun nggih cetha ayune kados ngene. Dandan kuwi yen lipenan sok kala mangsane ning ndi? Lumprah nggih teng lambe. Lah kuwi kok gulu barang dilipeni. Panjenengan ngene iku lho. Anggen ngendi kok pundi? Lah iki? Iki to. Ngaten lho Kang Mas. Bangeten rak semut. Semut? Nggih. Niki wae lak turu, rak gitu. Lho bantal kok jebule kata semut ngatos nyokot gulu kula. Semut ning bantal nyokot gulumu. Iki. Ngiler paling. Ayak panjenengan menika. Jare ngadi salira lho, nyamping wae ke odel-odelan kaya ngono. Odel-odelan pripun meniki nyamping. Nek ngerti santri ana ing Jeporo kene dak yo ngisin-ngisini to Kanjeng Ratu. Ngisini pripun to Kang Mas Cupi to panjenengan waspadake. Ayak napa? Kok teles? Pliket. Ayak kejan menika pundi? Lho, sing buri ya. Pundi? Iki apa to Kanjeng Ratu? Kang Mas. Penjan menika lho nggih. Nyamping kula niki teles. Sebabe nggih. Sebabe apa? Niki utahan susu. Utahan susu. Nggih, susu banget. Niki wau kula rantes tahu panjenengan rak nggih to. Kula damelke susu anget. Lah emane dereng ngantos penjan kondur, susu kok disaplok kucing mutai nyamping kula. Iki ya pancen putih kaya susu. Ya anget. Ning jenenge apa ya kok lali aku? Iki dudu susu kok Kanjeng Ratu. Lah napa? Lali jenenge aku. Nek sok kala mangsane ngerti aku iki. Jenengan iki ajene ngerti kok. Kasus nyatane kaya ngono kok. Panjenengan kuwi pocok priya. Niki cetha susu. Pliket niku amargi katakin kula nyukari gendhing. Oh, kaya ngono. Nggih kuwi lho pliket.
kaya gonku. Kang Mas, jan menika lho nggih. Apa cobriya to? Mula saka kuwi to. Sliramu kuwi panutan ana ing Panti Jepara. Sekala mangsane yen ngadi salira kuwi sing besus sing apik, mengko ben ditulat para santri ora ing Panti Jepara. Aja diambali meneh ya. Nggih, Kang Mas, pancen menika mboten sisan dadak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barokatullah barokatuh. Ya ingkang ngaturaken. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Aku sakit, Kak Mas. Wis rampung apa durung? Dereng. Durung rampung. Kecel. Dilanjut. Lanjut. Kanjeng Ratu. Astagfirullahaladzim, wong wadon dilulu wong lanang kok ora ngerti babar pisan. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kurang dua. Kang Mas hadirin. Lho pejan menika kok blak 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 lha enten napa? Tamune kakung apa wadon? Lah cetho ya iki arepe ya kakung. Ya aku mesti wae melu kapan aku kepengen bagekke Kyai Karebet to. Cetane pejan menika ugi kangen. Kapan? Iya. Mboten niku nggih ngendi to kersanipun kula menika genah. Dadak ngomong to. Nggih. Kanjeng Ratu aku tapang Kyai Karebet. Nggih monggo menika. Kangen po kanca ya sapa sing ngerti? Kyai Karebet. Suwe ora tile ana ing Panti Jepara iki sak tenane Kanjeng Ratu. Ampun kuatur. Kaget Kyai Karebet. Kula wonten ing sisi panjenengan. Nek gatel tak kukurna. Ayah, jan menika lho, agenipun ngedika kok. Lho kaget yo kaget. Lho ana bojone nang kene mencolot sing adoh. Kula niki kaget. Mila kula niki langsung rumangsa bingung. Kula ra sinten Kyai Karebet menika panjenengan mila kula rakul. Lah apa ya wuto werna wong aku ireng karo putih kok ana ning cedhak kok mencolot ade culut kodhok apa piye? Ala panjenengan menika lho nggih. Aja guyu-guyu gawe bingunge wong lho. Nggih. Aku iki wis kudu lali ae kok. Nggih nyuwun pangapunten Kang Mas. Nggih. Rene. Nggih nggih nggih. Saya malih. Kang Mas, kula niki mboten ireng. Anggen panjenengan ngendika dumateng kula? Ora ku. Kirang seru kan. Kurang soro. Kyai Karebet. Panjenengan menika lho Kang Mas, wis niki ya lali tenan iki. Jare kurang soro ora krungu kok. Nggih mboten kok teges panjenengan menika terus agenipun tembunge baterai ra karuan kados ngaten. Kok kaget. Kaget nang sithik to. Kaya ngono. Kyai Karebet nunggu. Nunggu ya parang aku iki, Kang Mas. Nunggu, nunggu Yai. Gojek sawetawis. Kang Mas Jatirin. Awit menapa? Kaporo dan kula niki mboten mapan wonten ing Panti Jepara. Kuwi pancen bener. Kula kapan sanget dumateng panjenengan lan kang mbok ratu kali nyaman. Kapan karo Kang Mas? Kang Mas apa Kang Mas?
panjenengan kan Mas. Kaya matur pun Yai, pun Kang Mas uga kangen lawan Yai Karepe. Iki mau jalur gunung tumuju ana ing Pandi Jeporo apa pancen tindak langke apa pancen ana perlu iki. Estunipun wonten perkawis Kang Mas Hadirin. Ana wekati. Kula niki kautus dening Kanjeng Rama Sultan. Ingin supados tuwi kawulujenganipun para ratu Semenanjung menawi dipun keparengake Kang Mas Hadirin. Tuwi kawulujengane para ratu Semenanjung kados ngaten iki. Yen bab kuwi njaluk lawan Mbak Yumu mergo sing pono bab Kanjeng Ratu Wos Semenanjung kuwi Mbak Yumu. Oh ngaten, nyuwun wedal sawetawis. Kaya ngono. Ya jeng, Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Yai Karepet. Napa dipun keparengake? Mbok bilih kula niki pinanggih para ratu Semenanjung. Kene ora Yai. Heeh. Yen to sliramu pengen kuwi kawilujengane para ratu Semenanjung. Saiki ora usah dadak kesuwen ayo. Dereki marang Kang Mbok Yai. Kados ngaten. Ayo. Kula nyuwun pamit Kang Mas Hadi. Assalamualaikum. Anjir mau wedok saiki anjir. Yen ono luwih bagus ya ngono kuwi. Kurang ajar.
Kepiye? Baleni, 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 baleni. Baleni kan terkang. Dah. Astagfirullah. Aku kuwi maling opo? Istighfar, istighfar. Astagfirullahaladzim. Ambil napas. Buang. Ambil kok sambil. Armida kita matur sing cekan apa? Cekan Dora. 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 Wasek maling. Kowe kok marani garwa sama jajiran maling kok sembrono. Parmen nopo, Paijo. Kang Mas
Parmen ini lho Pak Ijo. Pak Ijo kuwi adine Parmen. Nah, ngono lho. Parmen Bali, Pak Ijo lak tekon. Njur melu Bali. Saikine loro-lorone wis ana ing panti Jeporo. Parmen kali Pak Ijo bener niku tamu. Tamu ing panti Jeporo. Saestu bener panjenengan menika sunat. Iya. Ora entuk ngapusi besok yen mati kecekus neraka. Kedhaipun jujur. Jujur. Wonten tamu saking Demak Bintoro napa Mas? Ana. Parmen napa Pak Ijo? Parmen karo Parmen napa Ijo? Parmen karo Karebet. Karebet mati. Sunan ora entuk gorok ora entuk ngapusi yen ngapusi dosa aku wedi Kanjeng Ratu Mas Hadirin ka Mas Hadirin gorok kagem kebecikan mriku mboten dosa dulu jenenge gorok apa wae arep kebecikan arep piye ya tetep dosa panjenengan menika niku dus pundi niki panjenengan ngertos kaya yen antarane karebet lan penangsang selawase menika mboten ate akur. Lha panjenengan kuwi aturi goroh mboten purun. Yen ngantos ndadosaken gedras sak tengahipun dedalan. Dos pundi? Penangsang lan karebet gelut. Nggih. Ya bene to. Kok bene pripun? Rendene perkawis menika kang jalari panjenengan. Monggo, monggo panjenengan pisah antarane kyai karebet lan penangsang. Sik. Aku kon misah anggone gelut perasaan nang karebet. Nggih. Ora kudu. Lha aku wong ngerti wong gelut wedi lha aku nyedak kejotos. Lho wedi. Tebunge sampean wedi. Wedi Kanjeng Ratu. Lho penjane iki wong lanang apa banci? Lho jete kok nendek bengi lagi bar lho. Bar napa? Lah bar jaluk. Iya kejenengan. Oke. Yang piro jupet jenengan awor kula menika nggih lanang. Nanging yen ngadepi perkawis kados ngaten panjenengan menika kados banci. Wong lanang kok lemah. Lemah yo disuntai terus kok. Buangeten. Pon, panjenengan purun misah napa mboten? Ora butuh. Ora butuh. Oh, nggih. Mboten napa-napa. Mawi ngaten. Yen ngono kowe ngerti kanan ana ing panti Jeporo.
babar pisan, mboten mangertosi. Ora ngerti. Estunipun wonten perkawis menapa Kang Mas Penangsang? Yen kowe durung ngerti, tak kowe ngerti. Dino iki waratu Semenanjung ilang sopan di Jepara. Rening panjenengan lan kula tasih keluarga wonten ing Kasultanan Dintoro Demak. Mila kanthi menika, monggo sesarengan dumateng kula upadi pawongan ingkang beradat waratu Semenanjung Kang Mas Penangsang. Ora usah ndadak digoleki ikan beradat waratu Semenanjung. Mergo aku wis ngerti sapa maling. Panjenengan sampun mangertosi. Yo, lajeng sinten Kang Mas? Kowe maling. Wonten dalam sewu saderengipun Kang Mas Penangsang. Kanthi dasar menapa ngantos panjenengan ndak wadhu mateng kula? Dasar kumatun. Mergo waratu Semenanjung ngasto layang parti sorok. Sopo kang kacondoan layang parti sorok mengkone bakal dadi sultan ono ing Kasultanan Demak Mindoro. Mula werat we milik dadi sultan ono ing Demak Mindoro. Babar pisan boten malah kaporo Kang Mas Penangsang. Kulo sampun dados putra mantu wonten ing Kasultanan Mindoro Demak. Rumaos bahagia mulya wonten saklebetipun manah. Eh. Kedung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambati. Nanging durung ngerti atine menungso. Yen kowe milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Nggak kakol ngurung wakon berkopo podo wae wae cekbol gayoh pintang cecak untal mpiak di kue kue ki sopo kue mau ngomong anak esak ki kebu kenongo sopo kebu kenongo kae kebu kenongo kae wong deso kesa keso turune gelaran kloso ngidak lemah keblegong telok iki wong tuamu apa gawene wong tuamu nyunggi kanjang ngetotke buntute luku iki wong tuamu ning beto beto yen Penangsang sapa Penangsang Penangsang putane Romo Hadipati Surya Wiyoto ana ing Kabupaten Dagan Lasem. Sapa Romo Surya Wiyoto? Romo Surya Wiyoto putrane Eyang Babah Patah Jibuningrat Panetep Pranoto Amirir Mukmin kang sepisan ana ing Kasultanan Demak Mindoro. Dadi Penangsang iki turastus ana ing Kasultanan Demak Mindoro. Kang Mas Penangsang. Sasampunipun panjenengan buka lemak lampahan ingkang sampun kawuri. Kula niki tansah kemutan pangandikanipun bapak kula. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh Kencana Rukmi dipun asta sinuwun Prabu Brawijaya. Ing mriku gadah turun Ismayawati. Ismayawati gadah turun Ismayaskar. Ismayaskar kadhaupaken dening Bajul Sengara, nggih Joko Sengara saking Pengging. Ing mriku gadah turun kalih Kanigoro Kebo Kenongo. Rening kula menika anakipun Kebo Kenongo. Boten ketang sak propiranipun kula tasih kalebetan turas darah biru saking Praja Majapahit Kang Mas Penangsang. Hei, karabet. Iki dudu kraton Majapahit. Majapahit iki wis rata dadi lemah.
iki Kasultanan Demak Bintoro. Mulo tak jaluk waratu semenanjung sokotan. Nanti bu singgitaku. Punten dalam sewu, Kang Mas Penangsang. Babar pisang, kula niki mboten mangertosi wonten pundi papan dunungipun waratu semenanjung. Ora ana tinane maling kaengak. Maling kae gelem ngaku. Pakung jaran kae kebak. Ngerti? Maling gelem ngaku iki yen digebuki lagi gelem ngaku. Kula sapa kuwi? Kados pun. Sadurunge kowe tak gebuki, kowe ngaku ae. Ora tus menancung iki. Menawi panjenengan tansah meksa dumateng batas kula. Kang Mas Penangsan, selaginipun cacing mawon dipidak mogel, nopo malih kulo, kulo jejeripun menungso, tasih jangkep poncondrio kulo, menai penjenengan dakwa dumateng kulo, perkais menikok kulo mboten terima. Yen ngono kowe nantang karo aku, talan jenipe! Termane, dakwa tanpa bukti kuwi kleru nganggo banget. Saiki ngene wae.
penting dene pun jering pemerintahan Kyono ing Kesultanan Demak Mentoro. Ayo bebarengan nyuwun pengadilan ana ngarsane Rama Sultan. Bener kuwi diajeng Kanjeng Ratu. Digandeng sing kula nyuwun pamit sopan. Assalamualaikum. Sing kenceng ya Kanjeng Ratu. Yayi Penangsang. Ketok karo telok. Wis to, wis to. Bojo gandeng renteng. Rangkul-rangkulan kalau wong lanang liyo. Malah dada sing kenceng. Pancen ambre wae sebuti. Yayi Penangsang. Yes to. Kang mbokmu ratu kali nyamat. Kuwi tak ibaratake pager laras. Arep dilebone kucing bras saya karebet iku tak ibaratake kucing anggora gedhi, ule dawu, blas-blas keterangan disebuli. Balik. Bojo padake pager laras. Wis rasa geger. Karebet digandeng Mbak Yumu. Nggih, ini kowe barengan sowan tak gandeng yo. Ayo. Kenapa? Sowan. Mboten sagede kelingan.